Babu safari azabun, bab lelungan iku siksaan. Saiki ae siksaan apa meneh biyen, ya, mbok bayangno biyen nek lelungan itu paling elit itu paling mewah ya numpak jaran atau numpak unta. Paun. Nek saiki ana sedan ana anu. Jadi azab. An Abi Hurairah ta saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam as-safaru utawi lelungan iku qit'atun minal azab iku sepotongan minal azab saking sisaan. Jadi ada sepotong sisaan yang namanya safar. Yamna'u ahadakum, nyegah ahadakum ing salah siji ro kabeh, nyegah to'amahu ing pakanane ahadakum, wa syarabahu lan omben-ombenane ahadakum, wa naumahu lan turune ahadukum. Yamna'u itu safar juga. Yamna'u nyegah ya safar akadakum ing salah siji ro kabeh, nyegah to'amahu ing pakanane akadukum, wasarabahu lan omben-ombenane akadukum, wanaumahu lan turune akadukum. Mulane fa'idha qada, tetkalane menyelesaikan, nyelesaikno qada itu sapa ahadukum nahmatahu ing keinginane hajate ahadukum fal yu'adil moko supaya agi-agi ya ahadukum ila ahlihi bali marang keluargane ahadukum. Ya lelungan itu ini bayangna lelungan zaman biyen beratnya kayak apa. Oh, yang kata disebut kit'atun minal azab. Jadi perjalanan itu orang tidak bisa makan sebagaimana biasanya di rumah, mangan mbek keluargane, linggih jenak, mangan sing kepenak. Apirute kan gak iso jalan dalam perjalanan itu. Nek saiki ngono ya, ana warung pirang-pirang. Ana restoran ana macam-macam. Sanggon-nggon kowe iso mangan. Biyen gak ono. Biyen iku ya kudu medaya. Gak ono. Medaya utawa sangu dhewe. Bontot, istilahnya bontot. Wae ning Arab iku ana narul kira. Narul kira itu api yang dinyalakan ada ke malam, enggak ada listrik, enggak ada apa di ono kaya obor dinyalakan itu untuk memberitahu kepada pejalan-pejalan musafir-musafir ini bahwa di sana ada orang yang bisa nyugoi kue makanan, minuman, bahkan penginapan. Jadi orang-orang Arab sing dermawan-dermawan itu memasang narul kira itu api tanda menerima tamu. Ya gak ada hotel, gak ada resto, gak ada warung. Itu masakot banget. Mungkin ini sing wis ana warung, ana resto, ana penginepan ae wong kuwesele ra karu-karuan nek lelungan itu. Bayangna zaman biyen. Mangan ora iso, ngombe gak kepenak, turu apa meneh. Mulane tanggakinan iki ajarane Kanjeng Nabi, nek wis selesai kajatmu apa, lelungan iki kowe butuh apa mau. Nek wis rampung ndagake bali ning nggone keluargamu. Bukan hanya kamu saja yang tersiksa, keluarganya juga tok tik iki ning dalan iku selamat ta ora, sak pitute. Fal yu'ajil ila ahli. Jadi didhawuhi Kanjeng Nabi supaya ndagakinan bali nek wis rampung kajate.
keperluannya sudah selesai ndang belum. Jongluyun-luyun sih ah mumpung ning kene ah. Aku tak delok anu pun binatang.